anu maksudnya asomik iki sing rada lho iki cemara kok ya. Selamat malam. Malam. Lah kok ning kene kok wis netes. Nek ndak mlebu iki lha kok wis netes ning kene kok ya. Sapa sing nggawa ndak kudu masaku. Niki lho enten tiga piran tapi ndok bebek napa ndok apa? Lah marmute kok wis netes. Ojo nang ndok bebek kok terus tukule marmut ya. Marmut ki marem tur, Mak. Manut, ngono lho. Agak kira marem tur ngemut. Maksudnya asli di mana apa? Ndok niku. Ya ndok niku. Niku tanduk bebek niku lho. Senes ndok puyuh ngono ndok bebek. Wis pokoke dudu ndok jaran lah, pokoke ndok anu lah. Selamat malam, wong bagus. Selamat malam, Pak Gareng. Kowe kok iso ganteng ngono iki jane ibu mbiyen widang apa to, Mas? Udah bori, Pak. Gori iki wong kene ra ngerti, gori niku tewel iki. Nggih, nongko. Nah, nongko. Nek cara kula kan nongko nek ngarep Gori. Nek cara mriki tewel. Oh, ngaten. Lah siji desa siji turu kan ngono. Siji Terus curut itu. ayo cara siji desa siji cara rak ngaten. Nggih. Malam hari ini kula lan panjenengan tinimbalan sowan dalem agung Bu Hajah Rumini. Ngaten. Iya, iya. Matur sembah nuwun. Wis pun panggil Bu Rumini. Kula tau. Heeh. Derek. Lho, wayahe panggil sik lho, kalau medhun kek petukan Bu Rumini. Kok panggil kali Bu Hajah Rumini iki pados manten mawon to? Nah, maksudnya ini sing kawan dalem kan perlu jagongan dhisik. Nggih. Kok hajate apa? Terus perlu sing diomongin nang dhuwur ku apa? Nggih, ngapunten niki wau amargi tugiripun telat. Wah, sing dilung-lungan penontonmu sampean to dilung-lung ning munggah ngono. Nggih enten mriku Aku lho. gak tahu lho, kayak apa bayi kok dijunjung dilung-lungan sing estafet ngomongnya juga iki dalah ya. Dan jenengan ngertos kiamba lho. Niki panggunge kali jenengan ya. Panggunge kene jenengan iki ya. Lho lah nek sapa nek ora nek Wah, Pak, panggung kayak tangga ki jarake ki yo sing ndak-ndak lho. yang apa? Jarake dawa-dawa nek ra ukur ben arep munggah rekosone ra. Lho, pancen ngene tak sengaja. Pripun? Tim panggung engko cekene. Kowe nggawa ndo sing rada dawa-dawa jarake untune rada ombo-ombo. Jadi penune sampean anggere munggah gantung sak untuse, munggah gantung sak untute. Lah niku malah di anu bapak-bapak wonten mriku kok. Nunggahke disurung, ketoke nyurung to. Heeh. Ketoke do penasaran. Lah ngopo? Lah kali ngrowok niku. Wah, anu to. Dikrowok ki enek kurau. Allah rumah saku ya. Mriko hajat kosong sing kawan dalem buat jarum ini mriko haul. Haul iki kentung donga. Kentung donga. Agem Mbah Haji Marto. Tasran. Nggih, sekalian Mbah Hajah Paniem. Paniem. Nggih. Mugi hajat ingkang dipun gelar Mbah Hajah Rumini tansah pikantuk kawijengan donganipun saged dipun tampi Mbah Haji Marto ugi almarhumah Mbah Hajah Paniem saestu lepas oparane jembaro kubure Padang dalane. nggih tansah pikantuk kasuwargan jati. Amin. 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 Dipun akoni umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Mugi Mbah Hajah Rumini menika tansah pinaringan gagas waras panjang yuswa tutuk anggenipun momong putra wayahipun. Amin. Rezeki kathah melimpah barokah. Amin. Wes iki jan pinter lho Mas. Aku ndonga sak ndonga iki jan trep. Ngono iki kowe ndongakne awakmu dhewe ini ya mandi. Boten lah. Lho, lha kok malah ndongakne sing kawan dalem kok ya. Nah, biasanya ndongake wong liya ki mandi ndonga kanggo awake dhewe boten mandi. Lho, lah kula ndonga seprono sepene ya mung pengin modot ora modot-modot. ya Allah. Kapan mandine? Ya jane sekali tempo ki mangan cagakane. Nah, jadi ben dawa. Ngono lho. Napa? Ya dahar cagakane iki ben nyelot dawa lek ngaten. Cagakane preso? Lho, cagak kabel kan. Cagak listrik. Nah, nek nggonmu listrik, nek kene ya listrik. Heeh. Alim nek Anim, anim.
anim dia. Rumah saku ora cetha ya. Sing mbakku alhamdulillah seger waras ya, Mbak. Siap ya. Sedoyo menika mugi pinaringan Bagas waras sehat dipun lancaraken sedoyo urusanipun. Amin amin ya rabbal alamin. Ya. Yo, kalau nika awake dhewe atur panglipur sak bisa-bisane ya. Maksudnya rawuh ini jam. Nggih. Nganti ta kowe kok Anu kula dugi mriku pun meh jam 11 niki wau. Sampun mriki. Kok nyisih rono yang apa? Mboten napa-napa ten mriku kaget Kok tak kono kan penonton dari cekek lho, aja ning kono. Kae ugi bare dirambati cekek aja ning kono, kuwi kon sing apik to kaya. matur nuwun Pak, matur nuwun. Matur nuwun Pak. Matur nuwun. Gak aku nek salaman karo kono ali-ali kuwi lan kok ya. Oh, lagi buatan. Jangan kalau lagi pulau ketek. Matur nuwun. Ya. Jadi tiba-tiba kupinge pilek lho. Tekek. Lagi kalau ibu tekek. Matur sebagus deh Pak. Matur nuwun. Apa tekek iki apa? Tekek iki lho, kotok-kotok tekek, kotok-kotok tekek. Suaranya malah api iki timbang asline iki. Ampuh. Kediri itu kaya ngene lho wong bagus nek enek pagelaran wayang penonton tumata kabeh. Nggih. Sing nang ngarepe lungguh kabeh, ya madhep rene kabeh, nganti bokonge dhewe-dhewe kabeh rek lungguh, ora milih bokonge kancane. Kita ndok lamun budaya iki tetep ning kene iki adiluhungan isih diremeni dening para sutresna kabudayan. Nggih, Pak Lungguh niku mosok nyilih bokonge kancane. Ya ora mesku ya pepindhane iki guya prukune kaya ngono ku mandireng pribadine ya kaya ngono. Perlu dipun contoh. Niki nguri-uri kabudayan nggih, ngurip-urip kabudayan. Nah, saiki ora mung burung ini wae, penjagi saorane ya dadi pelawak utawa komedian mak wis suwe. Berbelum karo kabudayan ning wayang kulit ya suwe. Sampeyan ya tau syukuran kaya ngene iki. Ya nanggap wayang ini iki. Boten Pak. Lah piye tok kudune nyontoni no. Ing ngarsa tulodo ing madyamanut karsa tur mulih handayani kowe kudune wayangan yo. Lah wayangan kula dadak gawe wayangan. Ya digawe-gawe no. Digawe-gawe pripun acara napa? Dari sembarang ulang tahun kene ngono kuwi. Olah lah wong ulang tahun kok diramek-ramekke nggih jenengan niku. Lah nek wong umure suda kok senenge ra ukur. Sapa? Lah ulang tahun niku kan umure suda to niku. Maksudnya sudah tambah umur kuwi suda umure cedhak marang patine. Nah, apa sok seneng-seneng. Loh, ya kudune no. Aku sudah umur 17, aku sudah umur 40. Seneng perayaan nanggap wayang ini iki ngetoke dana. Jenenge kowe melu sedekah. Kaya burung ini iki sedekah. Nggih, Kuwi ya wayang ngono. Sesuk kok piye dadak kok piye yo. Aku pada punya. Tawa-tawane aku. Aduh ki mriko pinten mawon. Kok kene dipangane muntir kok. Gimana lho? Rono ki ora golek panganan. Mok suguhi kene, ora mok suguhi ya tak rasani kan ngono. Alah lah paling dibisoi. Rumah aku. Pokok intine tetep nderek bunga mergo buah jarum ini gelar pagelaran sore mau ono tausiah, sore mau ono pengajian agar ono sing diarani ndonga liwat bidoring kabudayan kaya begini juga sore mau liwat agama Dono rasa. dono ki apa? Dono ki. Dono kasino indro itu Dono ki weweh. weweh dono Weweh ki kok paring tapi nyaosi ngono lho. Nek kagem jenengan bakso kok piye diwe caos ki piye? genahno to genahno kowe niki awake dhewe atur panglipur lho apa sing arep mok wehne penonton bengi iki Sinten? Kula ajeng kowe arep ngowahi apa karo penonton nyaosi penonton. lho piye to Lah kula rene golek kok nyaosi yo. Entare wangi do kono do kene iki kula golek. neng daleme buah jarum ini iki ngadepi penonton sakmono kae apa sing arep mok tokne dike penonton Lah napa sak ditokke ora ada apa-apa rek. piye to sing arep mok aturne penonton apa wis Ngaturke luput, Pak. Yo ngaturke luput mesake to penonton sing enten wingking. nama apa Lah mboten ketok blas lho. Ya aku seragam ireng, malah dikira garangan to. ya ora kok kaya ngono garane sampeyan iki cara wayang ngono Arjuna Wah. ning Arjuna kedelep ndut ngono lho kenang nose kaya Wis, aku Arjuna musuh buta.
buta rambut geni. Buta iki ngawur rek. Aku dene aku lek kok ngono aku kudu kayang aku. Boten sah kayang. Kalau ini kayang malah kaya gajah lho kok. Ya ora cetok. Pokoknya malam hari ini atau panipun sinambi gayeng ke swasana. Terus Tak goleke kanca ya. sinten? Nah, iki biasa Mbak Krisnia. Nah, ini sebelum Mbak Elisa, Krisnia ben jumeneng sik. Krisnia. Iki presiden sing carane nyinden wiwit jaman isih ning jero kuwo garbane keng ibu. Boyok. Tasih wonten nganggep niku. Lah lahir iki ora lumrahe bayi nangis dhek lahir umroh-umroh. Kene, torotak. Oh. Dalam Gue pisanane dikei yo pemanasan ki. Yo sing cilik-cilik sik kok piye ngono. Lah iki yo dikoke pisanan budine ra ukur. Wah, iya. lah kudune sampean bersyukur. Bersyukur pripun? Aku iki nglahapi panjenengan nek rawuh bengi iki tak sugatake presiden sing ora gemen-gemen. Nggih. Are tak dene sing bocah lencir-lencir cilik-cilik. Ayo Apa yo krese? kurang bobot no. Iki sinden berbobot lho. Masingkat. Bobotnya pirang kintal? Ayo pirang kita ya bisa men. Ukure ora kintal, ukure ton. Oh iya. Apa yo dirayu petuk wong wedok kuwi. Wong lumrah jamae wong lanang petuk wong wedok wis dinaris. Rayu pripun lho kahanan kados keten lho. Lho pamane jenengan aku mriko. Nah, nang mlaku aku nang burine. Lho, dikira kebong letong lho. Aku letonge jenengan kebone. Kowe iki apik lho, kowe nglitokne awakmu ora apa-apa ning ngebukne kono. Ngawur. Ya paling ora rada sangat titik. Dadak, ngono rada sangat. Badak. Dirayu to Mas dirayu. Nganggo. Aja sing cantik-cantik sing cilik-cilik dirayu. Sekali tempung, rayu. Nyamuk kok iso ngusapi ngono. Sampe ngiler. Heeh, sampe ngiler. Sampe ngiler. Ih, tak balas. Ih. Lah piye? Aku balas jambute ya kaget to. Ayo. Hei. Ora cepak kok yo. Lah kok jangkut kok yo. Janggut. Lah iya. Loh, ini kan datang kan ya. Maksudnya janggut sing ning pasuryan utawa rai. Ngono, wong ki nek raine. Iki rai ngono lho. Masa gue biasanya langsung dibetot ya mikir. Mikir langsung dibetot. Nah, Kudune dijawe di sawang raine pasuryan utawa rai basane. Lah nggih. Niki kan nggih sami mawon. Apa? Niki nggih rai. Rai apa? Rai lok. Dadi kan saben wong itu demok ngono. Nah, ngene kan yo kita piye. Apa? Yang apa? Bukan apa-apa. Jatuh kalau itu jatuh. Alah. Pasangkan dong, pasangkan. Manggone Di ngendi? sini pasangkan dong. Kenapa? Wingi ngene iki tak pasangke aku kleru. Apa, Mbak? Malah bledos no. Mau lagi dulu sama aku jajal dirayu, jajal kaya apa lempung rayu. Sembarang ngangge bawa sembarang. Wesnya kalau bawa sewenang dhek Oh, nggih. anggar metu bawa lu, woi, dadah Mas bawa. Nah, sembarang manut sampean dandang kula nek panggung. Kan ada dua sejoli. Nah, Sejoli kowe jone aku line lho.
Iya. Aku gede kamu li. Ayo cilik. Iki ya iki ketoke kok ya demen wong wedok ketoke kok ya. Elek-elek wong ngene iki ya normal lho Pak rumangsane. Kamu ini bagus loh. Ganteng loh kamu. Matur wis nek kira ono to Mbak. Upama kelakon sampean duwe bojo Krisnya iki mau Iya, tukokne Mas. apa? Tukokne apa, Mau Mas? tukokne apa? Tak tuwake bego. Dewi teh kawan gotong rakwat kari bego. Nek arep maca diikuti kerowang ngono. Angger arep karonse lho. Tentang gebeko. Oh, dibego. Ya sing wis akhire kowe dibego bingung golek lho nek ndi ucap nek ndi bae dek kapritas. Motor berarti. Aku Nelo kuwi lah yo. Duk wong lemu. Lemu tur ayu, tidak lemune. Kok iki jujur wae apa enenge. Ora sok hapus-hapus. Wong lemu Kan wanita lek dijujuri kan enggak mau dirayu tau maune. senenge dihapusi ngono kuwi. Dihapusi tapi yang manis-manis. Di alam dono. Oh, Wong wedok ki wajibe dijunjung. Junjungan. Dijunjung, Mas. Junjungan. Mas. Dijunjung wanita itu. Apa to? bayake. Lah mosok mau jujur ngeten iki lho. Lho ya Dijunjung ngene lho, Mas. Piye, Kak? Ini saya goblok tak suami, Dijunjung ngono lho. Bisa, jujur ngono ora apa-apa kaya ember. Iki sabutku lho. Kena intuk-intuk arep. Ora apa-apa kaya ngono. Ora apa-apa kepiye? Ora penak to aku. Oke. Kian. Terus wis halus lho kowe joget kan pinter. Aku ya. Jane ati. Guru joget Bos iki jogetnya kaya ulo bumung ya, Pak. Loh, Maksudnya bocah ulo ini harus mangan kodok. Kodoknya sih, Dek. Jadi siapa sih yang ngono kaya? Aku. Terus Kaya ngene wong nandang asmara diajeng garwanipun tiyang kathah ya. Garwanipun kakang. oh iya geleng iki ya. wujud yang Bojone setia wae wong akeh ya. Garwanipun kakang ya. cinta, Mas. Wanita utama. Halus. Iya. Mungkin bodine iki bagane nawon kemit ngono ki. Iki umur yo nawon kemit sawang to. Lho, demak lho enek gigiane to. Lho. Nawon kebur. Iya. Apa anak kowe Nyapa? kowe iki paling sombong dhewe ya kowe. Nyapa? Lho sombong piye ta? Lah ngopo lho kentok dadak mbok ketok-ketokke. Ngopo kentok kok mbok kaya kene iki lho. Kuwi lengan. Heh, Lengan. lengan to? Lalu matamu apa kaya? Wah, kentok karo kene gedhe kene. Nih. Ih. Wah. Iki lek mau ijabno ketoke naike karo wong akeh berani nggawa anak. Timan Kang Mas. Enten taman Kang Mas. Ngopo nang taman? Kowe jan kaya ndolani Dani. Mataku. Yang apa? Kenapa? Ngerti kahanane to. Ada apa sayang? Pacanganmu ki kena berike. Ora kok mbok nginak-ngenekke obat abetke. Aku kan gembira, aku kan seneng. Ya seneng-seneng apa dilus-lus apa piye kok. Yo obat abetke. Dilus-lus. Ya. Ripon Kang. Wes. Ripon. Wes Ripon. aku gak rangkepan risik. Masa barang
malah dibuka lu racap Keri aku. Lho dikapa-kapai seri to. Lah iki jenenge carane masalah kerja GR kaya ngene wong nandang asmara kita kok kene meneh to iki mau kok bali rene meneh iki lho ya ora apa-apa asmarane dobel kok apa ta wakku dewe wis aja ditabrak kaya ya kan ibarate manten temu ngoten nika kan aku kan wae mantan temu biasanya balang-balangan suruh kamu balangan apa nek karo presnya oh aduan balang sih ngono nah kok balang sandal iki lah bojone mau di balang sandal lah mboten enten suruh ki ibarate suruh ngoten Ini sandalnya anakku toh. wis sendalku sandal DE ya wis sendalku dhewe ya dipalake naneno tung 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 sang ya pripun lha pokoke kok palaran sang seng heeh kosong ta kowe ora iki urung seng lho kaya kobong lho enggak dhek nek urung ngadus dadi sang ora mek gosong tok seng iki satu oh lah kowe ngene ora lho kowe kok mengkap-mengkap to jogetmu ora Betul aja dipalarke kono wis aku ya sing ngene to. ayo Siap. ben gagahan kowe kakane dadi wong lanang sing gagah do dewa Sewo ora gelut kaya itu dadi wanita kan lho merak ati mekar kaya merak besok kapan katakan uripe bejo lan wong ayu tapi luwih ayu oh jejer asli umpama no nakodo Sari Mas iki menyilit dada gula Nggih. tembangnya apa mbak? Mbak Kris nangis sajroning iki pundutan ya pundutan iki Gini konten piye lagune piye anu cek nangis aku wis iso ora sama warai iso nangis sajroning atiku ngono ta Injil. piye nang wis iso ora sama warai ngopo to kaya ngono takok nyopo kok pas koyo entit to jenengan takok aku rada sak kakane titik ngono kakane entit artine kan tet kakane entut nah ngono lho Saya masang loh. nangis sajroning atiku Nalika sliramu apa sih aku ora krasa
Saka ngendi? Ninggal katresnan. Mriki pundhakipun kanca-kanca menawa saking anu nggih, Mas Gawir kaliyan Mas Tulkiem saka Pare. Mas Undek. Nggih, pripun? Dadi kapal nyata dalu menika panjenengan mboten ijen to kalau wau tindak mriki. Boten. Karo sopir lan mesinnya. Nggih. Mula kuwi Mbak Elisa. Mbak Elisa. Heeh, Mbak Elisa diaturi minggah no sasana pagelaran. Wis berkane ngono kok junjung apa piye Mbak Elis? Boten kersane jumeneng piyambak, malah dikira pesinden lempok. Lah, kowe karo kancane foto-foto kok kulon. Kok kan junjung. Lha sapa ngerti sampean karo kanca kaya seneng ketulung, ngoten. Nggih nek kersane jumeneng piyambak ngono. Oke, Mbak Elisa monggo minggah wonten sasana jumeneng. Wis nek dhuwur jane. Munggah kok terus teko terok kono mah repot. Oh, kene.
tahu setelan ini dadi setel. Jen. Bareng nyawang nguncak kok kenduk-kenduk tok lho kowe ket mau nginduk. Aku lagi gateke segaan ini ku api kok. Oh ngono. Getak koyo padet. Ngono wae aku. Ya lha kok ora ngerti iki kependake lan mesti totalitas kok. Nggih. Timku ki nek mburi sindene nek pas wayah mesti digenduk bangkeane. Ngono ki Pak. Oh, sing kudu kulino duleki ngono. Heeh, ene. Dadi kok kene mesti los, mesti utangane. Gawa kan juga cewek-cewek gitu saking satu. Mbak, selamat malam Mbak. Selamat malam sugeng dalu macane Mbak Yulimbo. Lan sedoyo Purwarga Bogem ingkang kula tresnani. Ngomong apa tadi? Lah kira kan Bogem kosong BM apa tuh? Bogem. Bogem mana ini? Bogem. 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 Nah, bo. Nggih, Gem. Gem. Nah. Saestu kula mriki niku asline mergo katresnan. Ditelepon kalian Bopo Rudi Gerong. Gareng. Rudi Bopo Rudi Gareng. Garong wis ben malam. Halo, piye aku telepon. Terima baru nih tanggal sampai saya rasa nek panjenengan pokoknya tak bolongi. Wah, tenan iki, Cek. Aku tak telepon apa-apa dibolongi karo Cek iki. Dibolongi kabeh. Pokoknya terima kasih ya ini aku fungsinya rakepe kekedengan iki. Kekadangan. Ketemu ibu. Kekadangan kok kedengan. Kartu kono. Ketularan. Heeh. Ketemu guru mini saking senengnya beliau juga lembah mana nyenengke opo-opo di Suboto. Apa sing dicene apa? Opo-opo pecel Nyeneng nih. nyeneng nih. Kok nyeneng nih? Nyeneng nih. Apa? Apa pasukanane apa? Pecel. Heeh, pecel. Pecel. Kaya ditawani kan ajeng jangan tewel. Opo tewel-tewel. Oh, dia tewel. Nggak ketemu itu tewel kan itu. Iya, iya, gori. Sorry ya. Nongko. Ah. Nong kok. Aku seneng sama Pak Rudi, seneng sama Bu Rimini, seneng saya karo warga Bogem seneng. Saya kira tak senengi si Jiki. Lah ini apa kowe? Si Primus si Jiki. Primus, bintang film Jakarta. Tapi ora senenge koclok iki. Bintang film Jakarta. Bintang film bintang Primus. Primus bojone Jan Kaira. Udah, Apa? pria mong setunggal. Kamu kesini ki kudusnya sempak karo aku. Kita tuh berdua itu wes podo ireng-ireng. Seapa? Sempak. Eh, Wong loro iki kudune sempak wong loro iki. digawe sitok gawe wong loro ne. Lah apa ne? Napa? Lho ki mau apa ki mau? Sempak. Sempak lho. Beda. Lho, sitok digawe wong loro ku dhek njaluk wong loro lho bejo lho kowe. Aku ora seneng aku. Rasanya enggak ada. Maksudnya sempak ku napa Cahyu? Senenge Maksudnya Sempak itu bersama-sama itu. Together. Segedel ya. ngono. Bisa segedel berarti. Together. Tapi aku seneng banget iki karo Primus iki bocah. Ora Kowe kok ditei sing sakmene langsung kowe kegilo-gilo kowe seneng ya. Kowe wis lali karo aku kowe. Aku cemburu aku. Lihat kita apa saiki ketok cilik kowe. Lho. Terus iki karo Kristia wis. jenenge bolos itu ta, Pak? Pak Rudi lho. Aku pokoknya sing anu rada menang lu tak iwani. Tapi ya kaya ngono kuwi. Ayo, saksi mungkin. Mangkat bareng. Ora Arti ayaan. Yo. Terus kowe iki yo ora totalitas. Saya mangkat mau cari arep apa? Nah. Arep nyambut gawe bareng-bareng. Nah, iya. Tapi mau kok gelem karo ono sing liyane langsung kowe ngene-ngene. Nah, seneng kowe. Seneng kowe. Marem kowe. Pak, Rasa nih, arep Elisa kok terus kowe seneng-seneng karo wong liya. nek pamitmu ngopo? Carine arep sekolah, arep golek duit. Kok sekolah kalau ngene iki? Nek ngapusi nek aku sing wis tresnani kok apa ya aku kurang ajar ku arep ngladeni kowe sampe dhewe apa ya kurang. Apa ya kurang ajarku? Kowe kok malah kaya pitik talpon to. Lagi pencet kene kan iso bonekane. Ini sakit apa? Ini sakit apa? Coba ya. Masa? Yo. Wali putrane. Ya. Ya. Regane piro iki regane? Apa itu? Anakmu di dulu regane piro? Apa itu? Coba diputar sekarang kali saya ini kalian ini ya. Diputerne. Ya. Ya. Oh, iya, aku lho kuwi. Nah, anu lho.
Lah kakekane muter kok. Delok jare nek diputer sisih no mlakune ya giring jarene. Nek diputer sisih mlakune menceng lho jare. Ya jar. Ya. Wah aku nek jare arep sekolah ya sekolah. Ora Ono. Ayo sekolah. Ngono aku. Nah ngono kuwi malu aku malu. Aku mau karo kae ki mung dolanan. Dolanan karo kancane Gudi kok kok nikah. Nekat kok. Dolan iki sesama kecil ngono lho. Kono sing ngajak aku wis momong kono nekat kok ya. Allah, kok yo kok cedak-cedake ngene iki ngono kok nek nggo nangune. Ora. Saiki cemburu Aku mau meneng ae. Wong lanang wis ora mintre kowe. Mana koyo Loh, Nangis. Malah guyu malah. Nangis dulu bisa. aku lagi nangis masake lho aku. Kaget aku endok terus. Endok kok endok. Ayo kita Mas, terus aku ora ngono kok endok dak e. Ono sing Aku dadek apa? Lah mek kok kadoan terus kok kene ra macak blas ngono kuwi sini. Dipacaki ngono. Kuwi topine kuali lho, Nduk, topi sekolah kuali ku lho. Topine kuali lho nek tak digawe ngono. Sualan sih. Mosok metu dulu ora sualan blas iki. Ngono nek kumpul pitik piye kowe? Sopo sing tanggung jawab? Pitik ku lewat ngono iki bakal sampe. Ngono ya. Anu lho pacarno lho beneo lho ora ketong yo. Lah ngono kuwi dadi dadi tak apik. Nah ngono kan kaya ning Eskimo. Wis kok kuwi ra bakal lunga wis apa yang ngelirik wis. Satu-satunya ben aku terus ya. Nek kosek Yang aku apa? bayangke lho. Apa? Lha apa nek ngisore gajah kok dhuwure ketrek iki? Kuwi blasteran. Restoran. Oh berarti gajahe gedaan karo ketrek ngono. Terus anak-anak ngene iki. Lah ini lucu, malah lucu iki. Gajah karo ketek terus anak-anak kok marmut iki lucu. Ya apa iki? Oh alah ya ganti ki wae. Ya Allah. Wes jaringan ngobrak. Malah kaya singkan to. Wis ngene ra ono sing lirik wis yakin. Bolongane gede to iki. Kita, ini melipati kok pas motornya kok pas cangkem gitu lho. Lah, Wis deh. ngene iki. Deh, kan. Katok. Terus aku piye? Iki mripate endi to iki? Iki matane. Kita enggak iki mah kok kon budal sekolah enggak? Takon budak sekolah malah nek kene wong ngerti ana silet kok ngene. Sekolah nek macaki ngono kuwi terus mulang sapa iki? Sing mulang kene kok. Nika sing muli kok. Sindi. Sing nemu. Kayak mulang sapi kok ya. Kowe duduk kok ya. Iki terus to. Seneng ono enggak? Seneng ono. Aku ra piye to? Mulai nganti semaput piye? Ora. Direh. Wis to aja nesu ae to, saiki mesemo. Wis. Ya apa aku yo. Hah? Kalene kuwi piye? Lah kathoke mlotrok. Tak boleh ngene lho. Diberikan ya. Aja aku ngeblas ngono. Nah, ngeblas ya. Aku pokoknya picarane ben aku iso seneng saiki yo. Iki pinter. Seneng kok seneng piye to ki? Lho kuwi sing desa sing cara Mbak Elisa kan saka anu asline ngendi Pak sampeyan? Sing toli-toli. Saka tilo-tilo kuwi. Toli-toli. Toli-toli. Kok toli-toli? Heeh. Toli-toli itu tol. Tol karo tol beda. Kok jalane wong lanang kuwi. Toli-toli. Jalan tol. Nah nggih toli-toli. Kok jalan wong lanang? Jadi jalan tol kan jalane wong lanang lho. Sing liwat tol kan wong lanang lho sing nyopir nek wong wedok seneni ya. Oh iya. Bu. Itu mana tak hapusane ngono. Cilik radong ora. Sisih iso nek bubuk sesuk sekolah. Ora lunga-lunga boleh Besok sih. libur, Pak. Besok libur. Sesuk ki tetep mangkat apa golek beda awake dhewe ngomong ra ono panganan. Besok ki buat ujian kelas 6.
Mosok Elisa jaga yang begitu. Gue jangan mau ya aku golekno pisan. Ora. Aku ditambah nono iki aku. Tambah nono. Aku sedih kok ngene iki. Jaluk gen seneng. Dijenggleng kok piye ngono ya. Yoga. Lah apa? Ayo. Kira gajah. Gajah binatang yang amat besar. Ya. Telinganya lebar, larinya panjang. Berbunyi. Ya orang muni Pancen ora. di aku. Tapi nganggo anu pakur jenggleng ya kena. Oh iya. Nah. Ya aku dijenggleng. Jenggleng no, kowe kan mencolote dhuwur. Mencolote dhuwur. Tapi gunung ya kena. Nah, lho kok Mbak Elisa iki spesial bawa pinter. Jenengan kasih kuliah no sampun punya putu. Heeh. Kok punya putu dulu ya. Sama ngerti ya. Kuliah no. Tesih kuliah. Semester pira, Mbak? Jenengan? Semester kata Kata. kali 12 doso. Wah. Ya kowe. Kali 12 dosa ki opo? Di atas 2. Di atas 20 oleh nek welas ngono. Lah kowe kuliah di Kuliah ning ndi? Aku ora kuliah kok. Lah kok terus Aku sing PAUD kok. Mas aku paut angger mulai kretenge begini kancane digo mulai. Yo ben Ya, gendreng ya. Maksudnya Nek wong keri-keri. Sing pena lho. lho, iki ambak omong sakmene, Mbak. Iki lek gendreng mencolot iso 3 meter punjul ya. Mak ya. Ngomong. Kowe iki tak umbulni. Umpulke kok ketok ngapusi tenan lho. Oh, lah ya ben Masa kene sampe colot 3 meter iki. penonton iki ben gumun karo kowe. Kudu diomongke koyo Tapi berarti ketek tenan lho. Ora. Mencolot 3 meter. Tahu om dia ini mencolot 3 meter punjul loh. Kapan penghitung? Medun langsung ambiar nyeprok. Anu bang api ya, Bang. Lah teater ini dulu-dulu apa nih bogem gue akan gini. saben bengi Ya. nyawa kok latekan ki Hah? ora grusu Mencolot pakai tolong senti gitu ya tadi. Masa ra kroso. udah lemon melumput melompat berapa tinggimu tadi Ya sudah. lah kamu nih mana coba Ye. lo kamu nih mana coba lo kamu Kau lek anyang-anyangan gue tanggung jawab loh. Mas aku kan mencolot mau sama nunggu apa dia. Satu. Ampun dibuka. coba nganggo yang memecah Yen mau majang sing cetok. Lah, apa Tadi ngomong? plasine. Kowe iki ora mau majang. ya apa Yen mau macang. Yen mau majang. Masih aku yang ngono, cuma cerita-cerita nih, ngono lho. Bacot iki. Kowe enggak ero lek kowe ngomong apa wi? Bebene apa mau omongi. Aja mau omongi. Mumpeten dhewe ae. mengkaro jalan Kowe meneng ae. kudu aktif Aktif kok piye lho? Kowe meneng kene mesre kok. Kono obah. Kaya tenan-tenan wae apa? Niki jegleke niki lho, Pak. Dikenake sing mesre apa? Ayo. Sik jegleke niki. Wanu gendrene minta nindok ngono ta. Bangke. Oh, Kulo menenge kene meset kok. Lalu ya energi kok ya Mbak Elisa ayo berarti energi. dia aku kon meneng Meneng ae. ya wes ini madep tapi Mana ini? ono Hmm. Iya. Ngono lho. Alah nuruti
ngerti wong gendeng iki. Ndelokke apa ta? Pengen. Jenengan kene. Mau le heeh. Ora le kaya ora cocok. Presiden ki apik. Heeh. Ora mangape muni lho. Suarane metu. Orang mangkapune aku mah. Aku iki Aku mangap lho, aku mengo lho. kuwi lambe apa kaset kok ora mangap iki lho. Mangap kok. Lho, Lho, omong lho aku tenan. ngomong kok. Ha, Ha, lho iya ta. Ora pak meneng ae. aku ngomong. Omong lho. Ha. Mas Ucek lho. Ya kuwi lho. Inti. Mas Ucek. Ha. Ha. Lho ora to. Ya baik ha. Ya aku mas aku kuwi modele kuwi kaya tembus pandang modele iki. Mas aku. Ya piye? Ora tekan. Rodo ngumbul sithik. Anu tak wis kowe. Amit ya Pak. Eh? Amit ya. Amit tak nang ndi kowe? Arep nggawe aku apa teko kaya. Boten. Ya rumah nang ndi amit. Boten kan kok mriki ajeng Heeh. mriku wonten lho. Lu tak kowe liwat kene. Boten. Enggak to. Lu kok ngono. Nggih. Jadi lu maju pirang meter anu calonmu kok. 10. Wah, edan, edan. 10 meter itu kan kono. Coba. Nggih. Iki rencana iku langsung muncrat iki lho rencana. Ayo. Iki ngisru-ngisru ya ora. Lah, sing keslo iki pikiranmu kaya sampe nyawang ucap nyawang ngono. Nyerimpet gitu loh. Ora Sikilan. ora nyerimpet. Nyerimpet ya. Nyerimpet atau nyerimpet. Ada single lagi apa salah lanjutnya? Lanjut. Ajute jebleng Ya. ya. Cinta. Kok tak polisi? Gandaan. Oh, ada tekan. Kayak dolanan udah di kene ya hasil ngomong adike. Demen gue. Demen cak. Demen. Nanggapnya kowe apa piye masalah? Ya demen iki lho. Oh, Ya suara gajah. Suara gajah piye? Dua saya. Jarang gue. Tapi nek uncen iki malah pantes rumah saya. Sekali tempo mboyo anu. Apa? Kowe wis anu ingkar janji lho. Janji iki rene utuh. Teko kene kok mek sugel iki ceritane. Mula mau jane ke omah niku nggih untuk. Lah liwat tol terus liwat mriku wau megak-megok. Dadi mriki nggih setugel niki. Dan yang apa? Lah ucul gedhe-gedhe mawon kok. Terus mung keret. Gua mungkret. Mungkret. Bener nggih? Balian ya. Neng Kediri golek kapal Kediri golek kabar wajah rumini wajah rumini muga selalu berkah. amin Allahumma amin amin Lagu to Palian lho ya padane kowe kok ya. lah iki kula ngamini kok diseneni ya Iya.
Bener. Nangke. Tapi jodoh-jodoh nek kedawan ku nyocok Mbak Elisa kaya Ora mungkin. tarian Mbak. Mbak Elisa. Ana bocah mini. Ana bocah mini. Iki. Terus iki ngono ta? Iya. Ana bocah mini. Hah? Senengane dolanan. Hah? Burung ini pinaringan lumintu karaharjan. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Saiki gede kowe. Yo. Apik. Dereng, Ngono ta? dereng. Piye? Kurang. Ora, sampean udah apa? Dalam pecel lho, Mas. Nggih. Wah, aku mau pecel iki. Mangan pecel deh. Ora kondo-kondo kancane kok diwehi. Lah mripun jenengan niku? Lah ten mriko kok? Lho, mau rawon, pas mangan rawon kowe. Nggih. Kok wetengmu kok sedeng lho, bar pecel rawon kok sedeng lho. Mbok ajae kok kedimen ta? Mbok iki nggo weteng nggo sapa. Kok mangan batang lho. Boten. Lha lha iki amule. Kayak jenengan kiambak. Iki lho, dibake iki. Diamu. Bocah wae karo diglowone kancane. Ana sapi. Oh iya. Aku tak parian. Iya, pari ono. Wong arep parian sithik. Ya, ono apa? Asibok. Ora parian. Ono ngambek nesu. Ojo nesunan majaku. Ana sapi. Iki ning panggung lho, sapi mok gorene nek ceritaki sinden-sinden. Sopo sing tanggung jawab? Parian nih. Lha lha ngene aja sapi to, sapi mok gorene lho ya. Ya. Ana sawi. Kowe mau wis mangan lho kok ngomongne sawi arep dimasakne digodhog neh luwe neh kowe. Kok ketokmu nek sing di omah nang ngopeni kowe lho ngapur lho ya. Sing apik? Ana roti. Luwe neh kowe. Kowe mah badokan kok. Ki apa-apa nek kleru kok. Terus yo. Ana rudi. Nah iki bener. Bener kowe dijung marang kewan, bener. Wah, ngono kuwi terus. Ana rudi. Ayo bener. Ditali kawat. Pani lo jalan. Rumah sama aku kuman tuh ditalain cacah. Parian Pak parian. Iya, terus dalu mana sampean? Ana rudi ditali kawat. Iya, kok paling. Mbah Rukmini. Rukmini apa Rukmini to? Rumini. Mbah Rukmini pinaringan sehat. Amin. Nah, Panas udan panas lengaling sampai apa ini? Bali ngulon pipitan Keyong mas kantil mas Wis kok panamu pamer nih to. Lah napa pupuk dawa tak pamer. Oleh anyang-anyangan lho, karet iki kene. Kare tono. Wong biyen ditalek. Kene engko becak pipi sembarangan. Kowe wis bayake sing ora-ora. Modele Elisa koyo demen. Wes salah. Kapokmu kapan lho. Tanggung sewengi kowe. Empat. Latihan. Karo joget kan. Puncak. Petapok. Ngeten iki kan dokumen iki anu ditaleh iki kan loro meneng ae patut meneng. Iya wis Ramon. Jane nek cara anu tali iki mah bingunge lho Mbak. Sekali temu mbok disetrum anu.
Nek kabel moncek ngono. Bocah cantik terus sampai tak mati dhewe. Santai ae to, Pak. Ngadian wadon sarta ayo yo. Capek dong, tenan ya Mas Uncak. Kowe kepenak ning mesake Mbak Elisa. Lah apa? Nanti gebrobyos ya yo. Tolong dilampi toh, Mas, dilampi. Lapono. Ada tisu, Mbak. Kowe tisu ki apa? Anu, Uncak pilek. Boten iki keringetan iki kan ngelapis. Nah. Dadi kok boleh dilapis dhewe lho. Dilampi cepet. Anu lho Lek, kok ngono ni ngelapi kecete lho, kowe ning dhuwur ra teko to. Dadi tungkake ngono tok. Mosok kan ngelapi tungkake. Lah kowe ra teko kok ya. Nah, Ah. yo ngene ra tekan. Lah mosok yo ngelapi saged tuku. Tapi aku tuh. Dodok. Ngelapi njaluk disunting. Wah, ini penggemar Mbak Elisa dong muring-muring ae. Kene kon mau kon iki lambe. Lambe lu. Lambe iso dronokan yo. Iso iki kon gulu. Gulu. Aja ditetek lho. Boten eman-eman diteket. Lagu. Kowe kok yo keringetan to, Le? Iya, ganti lah. Yo. Elisa ki karo istri anak no gati dengan anake. Gati. Nek anu mbok dipupuki apa to jenang-jenang apa dipupuki ben ora sawanen. Lah kok bablas dahar iki piye to? Dahar piye ketoke sayang. Opo sok ngelapi cangkem wis teles. Lah teleso cakeme. Wis cangkem teles ora usah dilapi. Piye? Dilapi kene. Oh apa-apa kuwi kudune kowe seneng kuwi tilake wong ayu kowe kudu seneng. Aku kok, ora apa-apa ya. Nek perlu digomule disimpen. Mulai kangen karo Mbak Elisa dibukane. Alah tisu kok. Tisu ki kok nek banyune sok ilang kok. Tapi kowe ngelapi Mbak Elisa pantes lho, kowe ketoke pinter ngelapi. Coba lakon sing geder kene, nek cari aku. Mah aku normal kok. Hello. Sekar
kaya ngene lho semangate ucek. Elok. Nek derek cilik senengane sapa gunung. Ape gunung. Oh, mayo gunung, Mak. Lho kok kamu gunung enggak? Gunung, Mak. Nek kawahe ora. Boten enten. Lho wae ono ya. Mak. Saku. Awak hari-hari. Oh lah iki jenenge hari-hari kakang kawah iki lho kacamata Mas Kakang. Lho iki wis wangun kakang kawah. Oh, nanang nganjuk, nanang merem. Nggih. Oke. Itu ya kenal to karo Mas Nanang Wah iki. niku ten pundi-pundi wayangan wonten. Mesti ono kaya seniman ulung ya. Penggemar ya. Loh, seniman itu. Suatan iki sae. Sae. Heeh. Aus Sekar bisa. Mbak, jangan pinalakan sih, pinalakan sih. Nah, Alah, asal ini sama lu. modus. Lu ramen munggah-munggah. Modus atune ket cedak. Dalangi wenang atur kamu iki. Nah, ngono kuwi kudu manut diatur karo dalan. Ngono kuwi dadi kadal karo walas. Nah, Mbak Elisa pengen nunggu ini. Ucap kowe golek sing apik, golek lu ning arepe lampu sunteng ke. Pas aku iki tak selingi karo Meme baju meneng Mbak Meme. Mriko mesti ben saking Malang. Nganggo spot. Ceko. Oh. Ya oh. Ora hitung cah lho nek ucap. Iya, Ora wong ya digoleki.
Mau kan lunga. Nesu, Elisa Lumbok ini nesu. Mbak Elisa ini nesu. Ora aku kan manut kok golek nggon. Nah, cemburu kowe. Cemburu. Cemburu. Ya ngakoni to, ngakoni to. Lah yo ngakoni kowe, yo. Cemburu to kowe? Cemburu. Ya iya to, ngomongi kok. Lho Mas aku ngakoni Dek, ngakoni. Piye to? Kowe lunggone kene penak apik lho, kok penak apik. Iki Mbak Meme. Ha, Meme. Meme napa? Meme kedaban apa meme Meme kelambi? Gede. Bener tak asin. Kita dalu dok. Nggih, kalau cinta Udah dalu ngomong soal bogem. Dek muni cangi ngecangi. Cangi. Nah, wong ayu iki muni ngono kuwi. Kowe to bojomu kowe muni cangi cangak. Kuwale. Cangak ulo wong iki. Mas aku nembang sing versi Malangan dok jajal sekali tempo. Kayak ngomong Pak B, tolong Mas Puji nih. Jangan tidak ini. Mas Puji ngomong kan ngomong. Lu pengendang depesnya Malang nih kok Mas Puji nih kok. Nah ini pun panggilan ini ngomong pengiki nunggu nih Kang Putra. Mbak Meme nih kok. Putrane Pak Puji nih kok. Pak Puji. Oh alah. Coba kamu nembang ngeten, ono Karangkates, ono Gubuk Asmoro, manut penjinan. Nego sing ramban pertama di seri Malangan kaya wingi. Nah, niku tulung anu Mas digolekne dalan Mas Puji niku kok pengendang witan niku jaman aku nom sapa-sapa dikendangi kali niki. Nah, jadi sinten-sinten mawon dikendangi lho. lho iya ngendangi wayang kendari bisa biyen rumah sakit. Ayah yang luar biasa. Iya, semoga tepuk tangan buat Mas Puji. Tepuk tangan. Kalau saged nyinden ngeten iki ayah tercinta. Ucap ya kudune bersyukur kowe iso ndakel ngono kuwi ya mergo mik kowe kudu terus. Lho kowe kudu matur suwun karo mik kaya iki lho Meme matur suwun karo Kang Romo. Kowe matur suwun karo mik. Lah kok iso matur kali niki lho. Lah enek mik wis Romo kok teko. Lah iya. Oh iya. Nah, oke, nyuwun panggilan ya Mas Puji mau menjen melu ngomong dari mriko tembane napa nduk niku wau. Karangkates. Digarap cara semi payung Malangan di ramban pertama. Engko sing kedua di bajone kaya digreseni mawon. Ada, siap. Gamelan yo. Musik diem. Ya. Nganggo balungan. Kowe pemusike ku atuhe ngerokok ngantos kelepeken nggih. Aku wis muni gamelannya iki seneng. Untuk Kediri luar biasa ya. Iya. Kayak anda udah laku deh. Nah, ya Karangkates digarap karo cakra budaya mumpung sing ngendang nyuwun kula Mas Puji nika.
awake dhewe ngrungokne perkembangan karang atas dabrak cara tayub malangan iki mau. Apik sinembang Mas apa sinembang Pak Ampuri. Masih Mas Budi wis pokok sehat selalu lah. Ono pendang hebat saka Kalipari. Lah ini Sam. Tak goleki kanca karo Putri Sartono engko nembang wong loro napa untuk panjenengan. Kene mbokmu ngadeka. Engko muncak sing nyiarne. Nah, wis yo kae. Muncak kan yo sapa-sapa disiarne ta. Nggih. Sapa-sapa nyiarne kowe ta. Nggih. Boten. Mas sapa-sapa nyane kula niku. Ya maksudku kok ya. Ya kene. Nih. Nganggo sepatu apa manut cacah. Manut kanca-kanca. Yo. Oh, balik ceko kuwi ya. Pemusik yang pinjat apa? Tak kira-kira. Jelas seneng gawe-gawe ke kanca. Kok mirip ngoten nggih karo gono kalian niku. Lho, mripanmu iki sajake wis empuk kok. Mirip. Lah ya beda kaya ngono kok mirip iki lho. Pasuryane mirip. Ya kabeh wong duwe pasuryan to. Lah nggih. Ketoke Bayu Adi. Yang rasing mau karo sing tuwek iki sok. Apa? Ora rasing mau karo sing tuwek. Apa? Sing nom kali lek tuwek. Seneng sing ndi? Sing nom niki. Seneng sing ndi? Niki. Seneng sing ndi? Kowe aku. Lah iki tembokmu. Ayo ati-ati. Anu sing niki. Sing ndi? Seneng. Kowe aku bubuk. Niki. Kowe apa baju pitik kowe? Ayo. Iki ne. Ayo. Harus tumbak dilucuki kowe. Hei, ora ada nyuruh kok Ngawur. Ora bos suruh to. Suruh men. Desa nyuruh kok. Kene apa nek disuruh? Nonyo. Ya lek kok gitu to. Kene kok guru dhewe to. Guyune ka api ta, dalene ne. Coba, kita ngaruh Mbak Elisa kembali apa? Aduh, siang mau, kono, kowe yang tengah kono nyame, cek. Jangan buang mas ini. Ini golek sepatu nih dia. Ondel kebon Pak. Ya enten toko. Waktu sepatu ya enten toko. Lagi ini kan kebetulan gue minta anu sandalnya anakku tak delik-delik nih. Mulai digowo. Allah, mau sendal jepit ya. Dalam podang laris udah sendal jepit katut udah. Udah nih loh. Sandal jepit kan itu ya penting loh. Sandal jepit kan bakal nih. Sandal jepit kalau kayak jepitnya ya ada di sandal. Dia siapa kembali apa? Dia. Aku minangkani pamundutan mau Lestari. Lestari nggih. Oke. Lah tangi to, Bos. Muncak wis tangi lho iki. Jare budek nek kaget. Ya sejane teh sing apik. Baik bapak ibu dari berbagai. Bapake sapa, ibuke sapa? Loh, Itu kok. lah piye kok celuki kabeh bapake sapa-sapa rene terus piye? Sugeng dalu. Si sing arani Tiawan ya sapa to, Cek? Iki yo bengi to ya. Piye to ki? Yo, Para pamirsa, ya wis tutupno. ampun. Piye ampun iki? Kowe iki bareng ora tak paitu melampun ya. Lestari dikolaborasi garap pemusik karo pengawit judu. Ya Garap masa yo diduwi lho. Kaya jago mawon. tambisane. Untuk warga masyarakat boten Mesake niku nembe dahar niku lho. Nyang apa? Lah niku nembe dahar niku lho. Lah nyang apa ta? Lah mungkin nabuk lho piringe mencolot jantung pripun? Lho kanca-kanca iki kulino totalitas. Angger bardahan itu enek tambahan dia mulai total di ngombe. Total kan total ngombe. Totalitas. Yo, apa jenenge? Lestari. Lestari. Country.
Perkembangan apa cuma kayaknya kaya ngene iki lho Mas Ujak Luar biasa. lo jangan kelakon iki nek cara biyen kan sineman ular kaban to iki. Boten. Cara biyen Untuk manggung. oh iya malah luwih mangut kaya. Tapi mereka tak tutup karo suarane Intan Budi Legowo kalian Genduk Mega Wigati. Ana Kusuma Wijaya, ana Taman Juruk sing pundi Cahayu. Oke.